Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladhi addal amanah wa balagha risalah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillahirrabbilalamin. Allah tasih maringi dumateng kita sedaya kenikmatan ingkang kathah sanget menawi Gusti Allah boten paring nikmat, boten paring rezeki, berarti umur kita nika sampun telas. Ning enjang punika kita tesih dipun paringi kathah kenikmatan nggih. Mugi-mugi mawon rezeki ingkang dipun paringi Gusti Allah menika rezeki ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sekalian ingkang kula hormati, kita dugi teng surat Al-Lail. Nggih, surat Al-Lail. Nggih. Monggo kita waos surat Al-Fatihah lajeng donga sesarengan, lajeng kita mau surat Al-Lail ayat setunggal dugi 11. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-laili idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal untha inna sa'yakum lasyatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Masya Allah. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, niku buktinipun panjenengan niku semangat maos Quran.
Nggih. Para Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, Kanjeng Nabi nate ngendika, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Maca sira kabeh marang Al-Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Nanti di hari kiamat itu Al-Qur'an menika badhe datang. Syafi'an memberikan pertolongan li ashabi bagi ashabipun. Ashab menika mekaten orang-orang yang selalu nempel kali Al-Qur'an. Suami dengan istri itu selalu bersama-sama. Nah, ngaten nika disebut ashab. Kita sareng Al-Qur'an nika nggih mekaten Bapak Ibu sekalian. Nah, nika ingkang disebut ashab. Ashabul Quran menika tiyang ingkang mangke badhe dipun paringi syafaat wonten teng akhirat, wonten teng yaumul qiyamah menika. Nah, mugi-mugi mawon kita termasuk tiang-tiang ingkang pikantuk syafaatipun Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Ning niku wau dipun waos. Kedah dipun waos Al-Qur'anipun. Nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, Al-Qur'an menika mboten badhe berfungsi napa-napa. Mboten badhe berfungsi napa-napa menawi Al-Qur'anipun menika dipun dadosaken hiasan mawon. Wonten teng lemari ngaten nika nggih wonten Al-Qur'anipun. Oh niki cetakan niki ngaten nika. Niku mboten wonten maknanipun. Mboten wonten fungsinipun. Nah, mangke menawi badhe wonten fungsinipun menika menawi kita waos lajeng kita tadabburi, kita amalaken. Wah nika nembe Al-Qur'an menika wonten fungsi, wonten manfaatipun lajeng badhe paring syafaat menika. Nggih. Dados kita waos mawon saged-saged kita, nggih. Nggih. Para Bapak Ibu sekalian kang kula hormati, kita mlebet surat Al-Lail. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Tugi 3 rumiyin. Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, ayat setunggal dugi ayat 3 menika sumpahipun Gusti Allah. Dados sami kados wingi nggih sureng surat Asy-Syams nika nggih sumpah. Sumpah menika dados tiang-tiang Arab menika menawi meyakinkan, pengen meyakinkan orang menika sumpah. Demi demi iki ngaten nika, demi iki ngaten nika. Tiang Arab dugi saniki turipun kita sih untuk orang-orang Arab bersumpah. Cuma kalau kita mereka tidak boleh bersumpah dengan napa-napa kecuali dengan asmanipun Gusti Allah. Demi Allah. Taipun nggih. Demi Allah. Kalau wingi sampun nggih. Menawi Gusti Allah pikantuk demi matahari, demi malam, demi siang atau nika kenging nggih. Nggih, kita pirsani. Wal laili demi malam, idza yaghsha ketika nutupi. Nggih. Lail menika artosipun menika peteng. Artosipun lail menika aslinipun peteng. Nggih. Dados napa-napa ingkang damel peteng kita nika disebut lail. Nggih. Makanya minuman keras niku bahasa Arabipun ummu lailah. Ummu lailah. Jadi sesuatu yang membuat gelap orang niku disebut lail. Nggih. Ummu lailah niku minuman keras, nggih. Lail niku peteng. Demi malam ketika menutupi. Nggih. Lajeng ayat kalihipun wan nahari idza tajalla, wan nahari demi siang idza tajalla ketika menampakkan
sinaripun. Nggih. Tajalla itu kalau wingi sampun nggih kita bahas napa nika Nabi Musa. Nabi Musa ketika Allah itu bertajalli mengeluarkan menika, Nabi Musa semaput. Nabi Musa semaput nggih kalau pingsan. Kenapa? Karena Allah menunjukkan tajalli terhadap gunung. Nabi Musa menika ngaten. Ketika Allah itu berbicara, Nabi Musa ini kok pengen penasaran, ya Allah tunjukkan kamu itu seperti apa, ngaten nika. Lajeng Gusti Allah ngendika, lihatlah Musa, di sana ada gunung. Kalau kamu lihat gunung itu tetap ada di situ, nek wonten teng mriku teras, berarti kamu nanti akan bisa melihat saya. Lajeng Gusti Allah menampakkan diri terhadap gunung, ternyata gunungipun meletus. Gunungipun mboten kiyat Bapak Ibu sekalian. Semaputlah Nabi Musa. Bingsanlah Nabi Musa. Menika ini ku tajalli. Nah, kita pirsani Bapak Ibu sekalian, wan nahari idza tajalla, dan demi nahar ketika tajalla, ketika menampakkan. Siang malam menika napa keagunganipun Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Tidak ada orang yang pernah bisa membuat siang, tidak ada orang yang pernah menciptakan malam mboten saged. Mboten saged. Nggih. Terus siang dan malam menika sebuah ciptaanipun Gusti Allah ingkang ageng sangat. Masya Allah. Kita pirsani. Nanti siang dan malam itu akan disamakan dengan kehidupan manusia. Wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Wa ma dan apa-apa khalaqa yang diciptakan adz-dzakara wal untha, laki-laki, wal untha dan perempuan. Ayat setunggalan ayat kali niko kinten-kinten berpasangan, seperti berpasangan. Malam dan siang niko berpasangan. Ayat 3 niko mboten pasangan. Ning pasanganipun teng lebetipun. Manusia itu berpasangan laki-laki dan perempuan. Didajikan satu ayat. Kita bersani. Mengapa ayat menika dimulai dari kegelapan? Nggih, lail nika gelap. Kenapa dimulai dari kegelapan? Karena ayat menika, surat menika turunipun teng Mekah. Turunnya di Mekah yaitu surat ke-10 setelah Iqra. Nggih, surat ke-9 setelah Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nggih. Ke-10-nya adalah surat Al-Lail. Jadi Gusti Allah menika pengen gambaraken Mekah menika taksi peteng. Mekah niku tesih peteng tegesipun menika tesih kathah kemaksiatan, tesih kathah kemusyrikan. Nah, makanya dimulai dengan wal-laili, kegelapan. Ngoten nika. Mangke nggih wonten wadduha wal-laili idza saja nggih. Nika sampun wadduha, sampun terang. Bapak Ibu sekalian ingkang kita hormati. Malam lan siang menika mboten dateng menika ujug-ujug langsung peteng teng ngaten nika mboten. Siang nggih mekaten, siang nggih mboten langsung mbak betunduk siang. Langsung mboten. Merambat kados merambat. Wonten enjang, mulai kemudian muncul matahari, kemudian waktu duha, kemudian semakin panas, lajeng mangke surup nggih. Sore-sore semakin surup, asar maghrib ngaten nika. Perjalanan manusia nggih mekaten. Wa ma khalaqadz dzakara wal untha, laki-laki dan perempuan kita sedaya menika. Nika nggih sami Bapak Ibu sekalian, mboten kok kita lahir langsung ageng ngaten iki mboten. Mboten wonten ta? Nggih. Sedayanipun menika lahir menika nggih saking bayi. Saking bayi. Mboten wonten bayi nika medal saking rahipun ibu menika sampun ngangge kacamata ireng ngaten nika mboten. Nggih mboten wonten.
Semuanya itu dari kecil kemudian besar mulai berjalan kemudian dewasa ngaten nika lajeng menikah sudah berkeluarga terus ngaten nika dugi mangke mangsanipun piyambakipun dipun pundhut kali Gusti Allah. Malam nggih mekaten, siang nggih mekaten, manusia juga seperti itu. Seolah-olah menggambarkan manusia umur kalian itu tidak akan lama, seperti pagi sampai sore mawon sudah habis. Nggih. Kita menika naming sekedap Bapak Ibu sekalian. Gesang kita menika. Mila wonten ingkang nggih tiyang Jawi menika umurnya berapa? Umurnya 17. Oh, tesih timur. Nah nika. Tegesipun matahari itu masih muda ngaten nika. Oh, sampun zuhur. Oh, sampun asar. Nah, berarti sudah mendekati nggih, sudah mendekati umuripun menten. Mekaten niku Bapak Ibu sekalian sering dipun istilahaken wonten teng Jawi menika sae sanget. Nggih. Dados Bapak Ibu sekalian, kita menika gesang wonten teng alam donya menika mboten dangu. Nggih. Kados nika matahari saking enjang dugi sonten mawon sampun telas. Sampun telas. Ingkang sekedap nika badhe kita napakaken akan kita gunakan untuk apa? Nggih. Menawi kita salat teras ngoten nika dari pagi sampai sore ngoten nika niki mboten cekap nggih mlebet surganipun Gusti Allah. Mboten cekap. Aslinipun. Karena kehidupan akhirat menika mboten wonten ujungipun. Terus mawon mboten telas-telas. Sementara panjenengan kita sedaya namung enjang dugi sonten mawon gesangipun. Nggih salat mawon mboten cekap ganjaranipun. Mboten cekap. Lajeng kenapa kita bisa masuk surga? Karena rahmatipun Gusti Allah. Karena kasih sayangipun Gusti Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Kita pirsani. Wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Wonten ulama ingkang ngendika nika mboten ma artosipun ning man. Wa man khalaqadz dzakara wal untha. Dan siapa yang menciptakan man menika artosipun siapa? Menciptakan laki-laki dan perempuan. Niki kita mboten kenging maosipun waman khalaqadz dzakara wal untha. Kita maosipun tetap wama khalaqadz dzakara wal untha. Siapa yang menciptakan laki-laki dan perempuan? Maksudipun nggih cetha nika Gusti Allah. Maksudipun nggih. Pirsani, adz-dzakara menika laki-laki kakung, wal untha dan perempuan. Nyiptakaken Gusti Allah nyiptakaken manungsa menika namung kalih jenisipun laki-laki dan perempuan. Mboten wonten wa ma khalaqadz dzakara wal untha wal bencong mboten wonten. Mboten wonten, dados sudah jelas laki-laki dan perempuan saja diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mesti orang yang nyun ngapunten laki-laki melambai, pirsa nggih. Ngaten iki. Menika mesti wonten penyakitipun. Mesti ada penyakitnya. Laki-laki itu ya gagah ngoten niku nggih. Gagah kedahipun. Kok wonten sik melambai berarti wonten penyakitipun. Wanita nggih mekaten. Wanita juga sama. Wanita itu ya dengan sifat kelembutannya, keibuannya. Mboten kados laki-laki, mboten. Nah, mila Bapak Ibu sekalian, jangan sampai kita atau lingkungan itu menjadikan anak kita berpenyakit. Nggih. Wonten lho Bapak Ibu sekalian ngapunten. Pengin kagungan lare putri, pengen punya anak perempuan misalipun sampun ditumbasaken rok, gitu? Ditumbasaken rok. Ternyata ingkang lahir niku kakung. Nah, lahirnya laki-laki, rokipun tetap dipakaikan ke anak laki-laki, mboten kenging. Niku mboten kenging Bapak Ibu sekalian nggih. Dados tetep mawon laki-laki diberi pakaian laki-laki, bocah alit niku tetep dengan pakaian laki-laki, perempuan nggih mekaten mboten kenging.
Wah, iki eman-eman wis tak tukokne ngoten niku. Lajeng dipakaikan. Nanti anaknya itu bisa seperti itu jadi penyakit nggih. Dados ngaten-ngaten niku penyakit, masyaallah. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Misalipun wonten lare-lare alit setunggal kakung setunggal putri umur kinten-kinten 3 tahun. Lajeng panjenengan nyiapaken setunggal mobil-mobilan. Setunggalipun boneka. Lajeng piyambakipun menika anak 2 itu mendatangi. Mesti secara naluri yang laki-laki itu akan memegang mobil-mobilan. Nggih. Yang perempuan itu akan mengambil boneka. Niku ngaten-ngaten niku ingkang nyiptakaken sinten? Gusti Allah. Mboten saged aslinipun menika mekaten. Naluri karakteripun menika mekaten. Sudah otomatis ngaten nika. Kok ada laki-laki kok seperti perempuan, berarti wonten penyakitipun. Perempuan kok seperti laki-laki, berarti ada penyakitnya. Berarti ada penyakitnya wis sekalian. Nah nika wa ma khalaqadz dzakara wal untha, ingkang dadosaken laki-laki dan perempuan menika Gusti Allah. Nggih. Sakniki nika wonten tiang-tiang ingkang operasi nyun ngapunten. Operasi alat kelamin. Nggih. Naminipun transgender. LGBT. Naudzubillah nggih. Lesbian, gay, biseksual lan apa LGBT, transgender nggih. Wonten ingkang beroperasi ibu sekalian pun bosen dados laki-laki lajeng piyambakipun menika operasi alat kelamin. Saged nggih. Sudah bosen jadi perempuan lajeng operasi dados laki-laki. Niku saged secara fisik saged. Ning wonten ingkang dipun ciptakaken Gusti Allah teng lebet rahim. Rahim menika mboten saged dipun operasi walaupun dia laki-laki kemudian jadi perempuan, mboten wonten rahimipun. Tidak akan bisa. Hanya fisikipun mawon. Nyun ngapunten. Disuntikkan hormon misalipun teng mriki. Waune pun gagah ngaten nika. Lajeng dados kados perempuan Bapak Ibu sekalian. Oh, ngaten nika. Laki-laki kali perempuan benten nggih. Nggih. Rambutipun dimasuki hormon. Lalu rambutnya jadi lembut kayak perempuan niku nggih saged sakniki. Ini mboten kenging ngaten nika. Tidak boleh merubah jati diri laki-laki zakar wal untha. Ditukar ngaten nika mboten kenging nggih nika. Wa ma khalaqadz zakara wal untha. Kita lanjutkan Bapak Ibu sekalian. Inna sa'yakum lasyatta. Inna sesungguhnya sa'yakum usahamu lasyatta sungguh mukhtalif berbeda-beda. Nggih. Kita nika nglampahi ngaten riyen. Menungso menika teng alam dunya menika wonten ingkang purun nampi iman saking Gusti Allah, ning kathah ugi ingkang boten nampi iman. Sakniki menawi dipun etang teng dunya menika ingkang Islam kali ingkang boten Islam niku kathah pundi Bapak Ibu sekalian? Kathah ingkang boten sakniki mawon kathah ingkang boten Bapak Ibu sekalian, kathah ingkang boten. Berarti niki nggih secara tidak langsung menika tugas kita sedaya untuk berdakwah kepada orang-orang yang belum mau menerima Islam nggih. Masyaallah nggih. Wonten Islam, wonten ingkang boten Islam. Wonten iman, wonten ingkang boten iman. Teng iman menika mawon benten-benten. Ada yang amal ibadahnya banyak, ada yang amal ibadahnya cuma sedikit nggih. Ada yang nanti akan membawa, kalau wingi membawa karung, membawa karung isinya emas. Wonten ingkang boten karung, wontenipun botol plastik. Kalau wingi sampun kita istilahkan mekaten, habis sekalian. Ada seseorang yang membawa karung ke kanan dan karung ke kiri.
sama gurunya, silahkan kamu mengambil batu sebanyak-banyaknya. Ingkang idul menika mendhet ingkang alit-alit Bapak Ibu sekalian, sing cilik wae sing gedhe abot. Ngaten nika. Ingkang iwa menika mendhetipun menika mboten watu. Ning botol-botol ngaten nika. Wah, botol iki payu ketoke dilebetke mah. Dugi sonten sampun kepanggih kali gurunipun. Lajeng gurunipun ngendika, silahkan kamu buka dan itu akan menjadi milikmu. Ternyata batu itu bisa berubah jadi emas. Nah, ingkang menyesal ingkang pundi? Kekalihipun menyesal semuanya. Yang kesana kenapa saya bawanya yang kecil-kecil ngaten niki, Bu? Kok sik kageng-ageng mboten dilebetke ngaten nika. Perasaannya abot, berat. Membawa batu yang besar itu berat. Mekaten ugi ibadah menika aurat. Ibadah itu berat Bapak Ibu sekalian. Kita tahajud, kita maos Quran, kita jamaah niku berat. Berat. Tapi jangan sampai kita nanti menyesal. Jangan sampai kita nanti menyesal. Oh ya Allah, wingi donge wonten pengajian kok ora mangkat ngoten nika. Ono jamaah kok aku malah nonton sinetron ngoten nika. Masya Allah. Inna sa'yakum lasyatta. Sesungguhnya usahamu itu berbeda-beda. Dan usaha itu nanti akan memberikan hasil sesuai dengan usahanipun. Usahanipun sregep salat, sregep jamaah. Mangke wonten hasilipun mekaten. Masya Allah. Kita tinggali ayat salajengipun. Fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma maka adapun man seseorang a'ta yang memberikan hartanya, wattaqa dan piyambakipun menika bertakwa dumateng Gusti Allah. Menawi wonten kata amal sae lajeng wingkingipun wonten takwa, maksudipun mekaten. Amalipun menika piyambakipun nglampahi kesaenan, lan takwanipun menika maksudipun menika ninggalaken napa-napa ingkang boten sae, maksudipun mekaten. Fa amma man a'ta wattaqa, adapun orang-orang yang a'ta wattaqa penuh dengan keimanan, dados amalipun menika kanthi takwa dumateng Gusti Allah. Nggih. Tiyang ingkang berinfak, tiyang ingkang maringi napa-napa mawon boten kedah arta di dalam hatinya atau dilandasi dengan ketakwaan dumateng Gusti Allah. Menika. Keranten maten Bapak Ibu sekalian, wonten tiyang-tiyang ingkang ngamal, ingkang sedekah ning maksudipun menika badhe nggih ngece untuk menghina orang lain. Nih tak kasihkan untuk kamu, tapi maksudnya untuk merendahkan orang lain. Ngaten iki nggih wonten. Ada juga orang yang menyumbang sesuatu tapi maksudnya supaya aku ngaten iki nek tiyang saniki nggih. Karena aku coba masjid ini kalau tidak ada aku, misalipun ngaten niku. Nggih wonten sik ngaten niku. Nggih sombong riya ngaten niku. Supaya pengen disebut kalau tidak ada aku, panitianya bukan aku, masjid ini bukan apa-apa. Wah, ngaten niki nggih wonten ngaten niku. Niku mboten landasanipun mboten takwa dumateng Gusti Allah. Nggih. Wa fa amma man a'ta wattaqa. Nggih. Wa saddaqa bil husna, dan dia membenarkan bil husna dengan surga, dengan pahala surga. Piyambakipun menika percaya akan surganipun Gusti Allah. Nggih. Abu Bakar As-Siddiq menika Masya Allah piyantun kiat imanipun nggih Bapak Ibu sekalian, tur piyambakipun menika sugih nggih. Hobinipun membebaskan budak. Bebasaken budak. Dados zaman riyin menika tesipuk wonten budak nggih. Wonten budak.
budak menika dados dimiliki oleh sinten mawon ngaten nika. Ning mboten digaji. Nek sakniki napa naminipun nika? Nggih, ART nggih. Nggih. Benten kali pembantu rumah tangga nggih. Pembantu rumah tangga menika tak dipun gaji, diberi makan dan sebagainya, terus kemudian pulang. Nek nika mboten. Dipecut mawon kenging. Nah, nika masyaallah. Suatu ketika Abu Bakar menika ingkang dipun bebasaken menika piyantun Islam ingkang lemah, ingkang boten mampu. Badanipun sampun kurus dan sebagainya dibebaskan. Pitu cacahipun. Cacahipun pitu. Bapak Ibu sekalian, pinten to bebasaken budak menika? Bilal menika reginipun menika 9 uqiyah. Uqiyah menika etangan riyin. Menawi dipun etang menika harganipun Bilal menika 150 juta. Nek arto sakniki 150 juta dipun bayari kali Abu Bakar. Nah niki Abu Bakar menika pitu, bebasaken pitu. Kemudian Abu Bakar itu dibilangin sama ayahnya Abu Bakar, "Ayah anakku, saya lihat kamu membebaskan budak yang lemah-lemah ya." "Betul ayah." Ngaten nika. "Loh, kenapa kamu tidak membebaskan budak sing tegap-tegap sing sehat-sehat?" Ngaten nika. Kali ayah, "Nanti kalau kamu bebaskan dia bisa membantu kamu." Ngaten nika. Lajeng Abu Bakar ngendika, "Saya membebaskan budak ini hanya karena Gusti Allah mawon." Terus mboten pengin napa-napa ngaten nika. Misale pun nek wis tak bebaske engko bantu aku ya, ngaten nika mboten piyambakipun menika. Nah, jadi yang dibebaskan Abu Bakar As-Siddiq menika piyantun budak ingkang mboten mampu, mboten napa nggih, lemah caranipun menika. Terus menika salah satu asbabun nuzulipun ayat menika. Menurut Imam As-Suyuti. Nggih. Menurut Imam As-Suyuti, masyaallah. Nggih. Nika Abu Bakar As-Siddiq, nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Fasanuyassiruhu lil yusra, maka dia akan diberi kemudahan lil yusra untuk mendapatkan kemudahan. Nggih. Yasara menika mudah, yasara menika mungkin mudah, akan diberi jalan kemudahan piyambakipun menika. Piyantun ingkang biasa bersedekah, piyantun ingkang biasa bersedekah itu akan napa mawon mangke dados gampil. Ngaten nika. Wonten setunggaling hadis di pagi hari menika turunlah kalih malaikat. Enjang-enjang makaten nika turun malaikat Bapak Ibu sekalian. Lajeng malaikat setunggal berdoa, malaikat kalihipun nggih berdoa. Napa doanganipun? Setunggal, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah berikanlah ganti orang yang berinfak. Ngaten nika. Malaikat nika ingkang dongaaken. Lajeng malaikat setunggalipun menika nggih ndonga, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah berikanlah mboten penak nika. Berikanlah kehancuran, berikanlah kesusahan kepada orang yang tidak berinfak. Atau niku Bapak Ibu sekalian nggih. Dados panjenengan menawi infak enjang menika saya sangat. Infak subuh menika saya sangat. Ingkang ndongaaken niku malaikat. Nggih. Senes kiai, sanes ustaz, senes Pak Jamal napa malih. Nggih. Allahumma a'ti munfiqan khalafan menika donganipun malaikat, ya Allah berikanlah ganti kepada orang yang berinfak. Nika sampun cetha menika hadisipun. Hadis sahih. Nggih. Allahumma a'ti munfiqan khalafan, berinfak itu nanti akan dimudahkan oleh Allah, akan diberi ganti pun yakin mawon nggih. Ganti dengan yang lebih baik. Gantosipun menika mboten kok arta. Nggih, misalipun kula infak 1000 sithik banget ya.
1000 menika. Oh, engko ya arep diganti kali Gusti Allah. Oh, 1.000 ganti engko diganti 1 yuta ngoten nika. Mboten kedah wangsulipun menika arta bisa jadi pulangnya kembali menika kesehatan nggih saged. Putra wayah sami sehat solih menika nggih saged Bapak Ibu sekalian. Tidak harus kembalinya berupa uang. Ngoten nika. Tapi mesti kembali karena apa? Karena ada doa menika wau Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah berilah ganti kepada orang yang berinfak. Masya Allah Bapak Ibu sekalian. Fasadu yassiruhu lil yusra. Dia akan diberikan kemudahan untuk kemudahan ya. Diberikan jalan untuk mencapai kemudahan. Tiang ingkang infak menika mekaten Masya Allah. Okay. Luar biasa nggih. Sebaliknya orang yang pelit orang yang pelit itu apa namanya pun kados peteng. Kados peteng nggih, kita bahas. Nggih. Wa amma man bakhila wastaghna wa amma dan adapun man seseorang bakhila yang bakhil, pelit, medit. Napa malih? Wastaghna dan dia merasa cukup. Okay. Saya punya uang, ini adalah uang hasil kerja saya. Okay. Saya tidak perlu berinfak, saya tidak perlu bersedekah. Okay. Kata Korun, niko sanjang mekatan, Korun, kamu itu bersedekah, kamu itu berinfak. Ma min ilmin indi. Aku kaya itu karena aku mempunyai ilmu. Jadi karena ilmu yang aku punyai itu kemudian aku jadi kaya. Ngoten niku. Korun. Naudzubillah min dzalik. Sombong piyambakipun. Benten kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ngendika, hadza min fadli rabbi. Kekayaanku, kerajaanku ini adalah min fadli rabbi, dari keutamaan Tuhanku. Nah ngaten niku benten cara mikiripun tiyang ingkang pelit lan boten pelit ngaten niku. Masyaallah nggih. Terus Bapak Ibu sekalian, niku wonten tiyang ingkang pelitan lan wastagna menika mboten butuh. Nggih, mboten butuh menika nggih mboten pengin. Wonten misalipun contoh ada sales datang ke rumah panjenengan misalipun ngaten niki nggih. Nawarke napa nggih? Nawarke panci. Oh, panci to ya. Misalipun panci datang teng bapak-bapak. Bapak-bapak iki mboten butuh panci. Sing butuh panci iki ibu-ibu nggih. Nah, tiyangipun Pak, ini panci ini bagus, ini ada kualitasnya bagus, terus harganya juga murah Pak. Ini impor dari luar negeri. Bapak-bapak nek mboten butuh pripun? Gedek-gedek mending ngaten iki. Mboten merasa tidak butuh ngaten niku. Nah, nek mboten butuh malih biasanya kalau yang itu berapa? Ngaten niku madhepe ngaten niku ngaten niku. Kalau yang itu berapa? Nah, ngaten niku karena merasa tidak butuh. Nggih, merasa tidak butuh. Tiyang nggih ugi wonten ingkang merasa tidak butuh terhadap Gusti Allah. Mboten butuh kados merasa tidak butuh. Nek merasa mboten butuh menika aslinipun butuh mboten? Aslinipun butuh. Nggih, tapi piyambakin merasa tidak butuh dumateng Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik. Seolah-olah saya sudah kaya, sudah punya kedudukan yang tinggi, sudah tidak perlu beribadah dumateng Gusti Allah. Niku ingkang disebut istaghna. Naudzubillah nggih, wonten sing ngaten niku. Pun bakhil setunggal, lajeng istaghna. Tidak butuh dengan surganya Gusti Allah. Merasa tidak butuh. Asli ini pun butuh ya Mbak Ibun menikah. Nah nikah. Wa kadzdzaba bil husna. Dan dia mendustakan bil husna. Ada yang mengartikan dengan surga.
tidak menapa wa kadzdzaba, dan dia mendustakan, tidak mengimani besok itu ada hari akhirat, ada surga, nika mboten percaya piyambakipun. Nah nika wa kadzdzaba bil husna. Auzubillah min dzalik. Tiang-tiang sakniki menika semakin kathah tiang ingkang mekaten niku. Dari pagi sampai malam, bahkan tasih teng pedamelan Bapak Ibu sekalian. Tasih teng pedamelan, sibuk urusan niku terus ngoten nika. Zuhuripun bablas. Bablas ngoten nika nggih. Lajeng asar nggih mekaten lewat. Ngoten nika. Maghrib ngoten nika. Maghrib sudah capek nggih. Lajeng isya nggih saya malih ngoten nika bablas. Subuh tesih ngoten iki. Bablas naudzubillah min dzalik. Tiang-tiang wa kadzdzaba bil husna. Tiang-tiang yang tidak sadar bahwa dirinya itu nanti sedang ditunggu oleh neraka. Nggih. Sedang dipantau, sedang dimonitor oleh neraka jahim, neraka jahanam. Mboten sadar piyambakipun menika. Seolah-olah saya hidup di dunia itu ya sudah selesai. Sudah selesai. Niku hari-hari mekaten niku semakin kathah Bapak Ibu sekalian. Semakin kathah dan akan semakin banyak terus. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Kita mboten, insyaallah, walaupun kita bekerja dari pagi sampai sore, tapi kita tidak meninggalkan kewajiban. Alhamdulillah nggih, wektalipun salat masya Allah sami kathah ingkang jamaah teng masjid Bathok Negoro nggih Bang nggih. Masya Allah kathah nika nggih. Pak Hari apal ingkang dugi sinten mawon ya apal ya. Masya Allah. Maghrib nggih mekaten, asar nggih mekaten. Walaupun jumlahnya sedikit ya Pak ya dibanding dengan maghrib. Maghrib saya kata alhamdulillah nggih, isya nggih. Karena apa? Kita ingat boten wa kadzdzaba bil husna, kita akan ingat hari akhirat. Nggih. Kita ingat akan surga, kita ingat akan neraka. Boten kados ayat menika wa kadzdzaba bil husna. Nggih. Wonten setunggalipun kisah Bapak Ibu sekalian teng zamanipun Kanjeng Nabi. Ingkang disebut ashabun nakhl atau sahabun nakhl. Ngaten. Wonten tiyang ingkang kagungan wit kurma. Kathah piyambakipun menika. Kathah karang nggih tiyang mampu nggih, tiyang sugih kebunipun teng pundi-pundi ngaten nika. Nah, setunggal wit kurma menika dahanipun napa dahanipun menika? Dahanipun menika mentiung menika teng nginggilipun teng gendengipun tiyang miskin. Nah, tiyang miskin. Lajeng tiyang miskin menika kebetulan larenipun kathah. Nggih, larenipun kathah. Ketika mau ini nika rak kurma nika sok jatuh ngaten nika nggih. Jatuh ngaten nika lajeng dipendhet kalih anak ingkang boten mampu menika. Lajeng dimaem ngaten nika. Konangan kalih si kagungan wit kurma nika diparani. Diminta kurmanipun, bahkan dingatenken nyuwun ngapunten. Disuwun Disuwun malih Bapak Ibu sekalian, nggih. Disuwun malih nek carane ayo ditokke kurmane ngoten. Sik wis mlebu pira ngoten niku naudzubillah min dzalik nggih. Lajeng piyantun miskin menika lapor kali Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, kami itu orang tidak mampu, di samping kami itu ada pohon kurma." Kemudian diceritakan ngaten niku kejadianipun. Kanjeng Nabi datang teng tiyang nika. "Hai ashabun nakhl, hai yang punya pohon kurma. Apakah kamu mau dahan pohon itu diinfakkan untuk aku? Nanti kamu itu akan dapat gantinya pohon kurma teng surga." Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Kalau diberi pohon di surga, tiyangipun mlebet surga mboten?
nek tiyang diparingi kurma teng surga, tiyangipun mlebet surga mboten? Mlebet mestinipun. Mlebet ha. Contoh malih, sandalipun Bilal nggih sampun anu ta sudah kedengaran. Kinten-kinten Bilal niku mlebet surga mboten? Mlebet surga. Nah, Nabi menjanjikan kalau kamu menginfakkan, mensodakohan pohon itu kepadaku, kepada Nabi, kemudian kamu nanti akan ganti di surga pohon. Berarti piyambakipun niku mlebet surga. Sekeco. Napa sanjangipun piyambakipun? Ya Rasul, saya punya pohon kurma itu banyak. Nggih. Tapi pohon kurma ini adalah yang paling enak. Jadi tidak akan saya berikan kepada siapapun, termasuk engkau. Mboten purun piyambakipun menika. Pelit-lit nonton niku. Nah, ternyata pembicaraan Kanjeng Nabi menika didengar oleh seseorang sahabat liyanipun. Ya Rasul, ya. Apakah kalau saya yang membeli pohon itu, kemudian aku sedekahkan kepada engkau dan aku akan mendapatkan gantinya di surga? Rasul ngendika, "Iya. Kamu juga akan mendapatkan gantinya di surga." Ngaten nika. Lajeng piyambakipun menika negosiasi menawa datang kepada orang yang pelit menika mau. Ya ashabun nakhl, ya yang memiliki pohon, piyantunipun menika setunggalipun ingkang pelit menika nggih kathah pohonipun, ingkang boten pelit menika nggih kathah pohon kurmanipun. Ngaten nika. Ya ashabun nakhl, ya orang yang punya pohon kurma, kamu berniat menjual pohon itu tidak kepada aku. Ngaten nika. Tidak, saya kalaupun akan menjual pasti yang kamu tidak mampu. Ngaten nika. Jadi sing kira-kira regonipun niku inggil sangat. Berapa? Kata ini penasaran ngaten nika. 40 kali lipat. Oh ngaten niku Bapak Ibu sekalian, nek setunggal dijoli setunggal ngaten to, niku dijoli 40. Dijoli 40 ngaten nika. Akhiripun piyambakipun menika ngijoli tenan ngaten nika. Dijoli kali kawan dosa kurma, pohon kurma ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Niku mboten sebanding dan saking pelitipun niku mau. Lajeng oke, niku dados kagunganipun piyambakipun. Piyambakipun lajeng tindak teng Kanjeng Nabi itu sudah milik saya. Sudah milik saya. Saya sekarang infakkan kepada engkau ya Rasul. Ngaten nika. Betul. Rasul ngendika, ya sudah saya miliki. Terus kemudian Rasul silahkan kamu ambil kepada anak-anak ingkang miskin menika, bapak lan putranipun, silahkan kamu ambil kurma itu sesukamu. Masya Allah ngaten nika. Contoh Bapak Ibu sekalian, tiyang ingkang shaddaqa bil husna setunggalipun menika kadzdzaba bil husna. Nggih. Nggih ingkang pelit nggih setunggalipun ingkang lumo. Berapa menit lagi Pak? Kayaknya sudah. Masih nggih? Nggih. Baik. Wa kadzdzaba bil husna. Tiang ingkang bakhil wa kadzdzaba bil husna, dia tidak napa nggih? Dia mendustakan tentang surga dan neraka benjang-benjangipun. Fasanuyassiruhu lil yusra. Maka dia akan diberikan jalan kesulitan, diberikan jalan ning sulit. Masya Allah, tiang ingkang pelit menika nanti akan menemui kesulitan Bapak Ibu sekalian. Nggih. Ketinggalipun menika duwite kathah. Harta bendanya itu tidak kelong seolah-olah, tapi sesungguhnya dia itu nanti akan menghadapi kesulitan berikutnya. Naudzubillah min dzalik. Tiyang ingkang pelit menika makaten. Benten kalih tiyang ingkang wasaddaqa bil husna nggih. Tiyang ingkang membenarkan kebaikan nika gampil mangke jalanipun. Wa ma yughni anhu maluhu taradda idza taradda. Wa ma yughni, dan apa yang tidak kamu miliki dari hartamu, idza taradda, ketika kamu itu sudah binasa, itu tidak akan ada manfaatnya.
Nggih. Tidak akan ada manfaatnya. Tegesipun menawi kita sampun pejah menika harta itu tidak akan pernah dibawa, mboten. Tidak akan pernah dibawa untuk kita nanti. Dulu orang-orang Quraisy menika ngira malaikat menika saged dipun sogok. Malaikat itu saged disogok Bapak Ibu sekalian. Makanya mereka itu gagah dan sombong. Uang seberapa saya punya. Kalau sekedar masuk surga saya akan bayar malaikat. Ngoten Bapak Ibu sekalian. Mangke wonten teng surat salajengipun insyaallah kita bahas. Ngoten niku. Mereka mengira uang, harta, kekuasaan mereka dugi teng kuburan. Ngoten niku. Nggih. Padahal mboten, nggih. Padahal tidak akan pernah, tidak ada orang yang meninggal dengan membawa harta. Bapak Ibu sekalian, kita menika diajaraken tentang Islam menika menawi sampun boten gesang malih hanya dibungkus dengan kain yang sangat sederhana, boten mahal. Nggih, kain kafan. Mboten kenging kita ngangge kain kafan ingkang harganipun mahal, mboten kenging. Nggih, dume wong sugih misalipun nggih, sing apik banget katanya mboten kenging. Mboten kenging, hanya beberapa lapis mawon, saged 3, saged gangsal ngoten niku. Cuma dibungkus seperti itu. Tidak ada yang ikut, nggih. Semuanya itu akan kembali. Istri, suami, anak itu sampai di kuburan mawon. Bar niku wangsul malih nggih. Yang tinggal hanyalah setunggal amal. Nggih, amal kita mawon. Harta apalagi cuma di rumah. Ketika dilebetaken teng kerondo menika hartanipun mboten nyusul. Cuma di rumah nggih. Yang nyusul ke pemakaman cuma anak, istri, ayah napa mawon. Setelah dikuburkan beberapa menit mawon sampun bye-bye ngoten niku. Sudah masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Menika pelajaranipun ayat setunggal dugi 11 menika ada orang-orang ingkang pelit, ada orang-orang yang lumo nggih, ada orang-orang yang memberikan hartanya itu mboten eman-eman nggih. Kita mestinipun niru sak saged-saged kita untuk menjadi orang yang seperti Abu Bakar. Kados Abu Bakar nika wau nggih, berinfak, berzakat, bersedekah dengan membebaskan orang yang tidak mampu tanpa maksud apapun untuk dirinya, tanpa keperluan apapun. Pokoknya demi Gusti Allah mawon. Kata masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, makaten ingkang saged kula aturaken dugi ayat 11 nggih insyaallah. Mangke kita lajengaken dugi ayat selikur. Masih ada berapa menit, Pak? 4 menit. 8 menit nggih. Monggo Bapak Ibu sekalian mbok menawi wonten napa pertanyaan napa-napa, tesi wonten sekawan menit. Monggo. Kula nate maos kadis napa kurang nggih. Kabarnya bahwa sebelum besok datang Rasulullah ini mawi dasar napa nggih bersumpah kepada bapak ibu ngene nate kula awas ngene niku. Niki sejatosipun dosipun tidak Sumpah nggih. Sumpah nggih. Sumpahipun wonten lajeng dosipun dileres atau Baik, nggih. Baik, matur manuwun. Kalau wingi sampun kita bahas teng surat Asy-Syams. Kita bersumpah menika mboten kenging, tidak boleh bersumpah dengan nama-nama lain kecuali dengan Allah. Ngangge Rasulullah mono mboten kenging. Nggih. Demi Allah dan Rasulullah mboten kenging. Mboten kenging. Karena Rasulullah menika nggih makhluk. Kita tidak boleh bersumpah dengan makhluk. Nggih. Apalagi dengan demi ayah, demi ibu ngaten niku. Napa mulai demi bakwan ngaten niku. Mboten kenging, dados
napa-napa mawon sumpah menika harus dirujukan kepada Gusti Allah mawon nggih. Wonten 3. Setunggal menggunakan huruf wawu, huruf ta dan huruf ba. Wallahi, tallahi, billahi. Nika sumpah itu. Nek cara mriki niku demi Allah. Nggih, demi Allah. Mboten kenging niku wau, demi napa demi bapak ibu nggih. Jawa niku biasa sumpah. Ngaten nggih, Pak. Nggih betul ya. Sumpah nganti Napa anu nggih? Bumi wonten. Nggih. Terus wonten kenging. Padahal semua napa mawon menika sumpah nika mboten kenging ngangge makhlukipun Gusti Allah. Demi langit, demi bumi maksudnya. Tiang-tiang mriki nggih san. Mboten kenging nggih. Demi ngaten dados sumpah itu hanya demi Gusti Allah mawon. Nggih. Nggih. Mengaten. Menawi kita nika kenapa Gusti Allah itu bersumpah? Nggih. Karena kita itu kadangkala kirang meyakini. Sumpah itu kan tujuannya untuk meyakinkan orang ya. Sumpah aku wingi nang Malioboro. Ngaten niku sumpah ngaten niku Malioboro terus. Niku karena untuk meyakinkan orang supaya yakin ngaten niku. Gusti Allah sakniki sumpah dumateng tiyang karena orangnya itu tidak yakin. Tegesipun boten ngimani Gusti Allah. Mila Gusti Allah menika sumpah wasyamsi wadduhaha. Demi syams, demi matahari. Walaili ngaten niku demi ingkang sumpah menika Gusti Allah. Kedahipun Gusti Allah menika mboten sumpah kita nika sampun percaya. Kedahipun. Tapi karena menika kita menika kadangkala wonten tutupan dosa-dosa ngaten nika nggih. Ngapunten nyuwun ngapunten. Yang menyebabkan kita itu enggak yakin sama Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik. Tiang ingkang nutupi dari kebaikan itu disebut kafaro, napa kafir. Kafir. Dia menutupi kebaikan. Nek nutupi menika berarti piyambakipun ngertos niki sae sakjanipun. Tapi nutupi ngaten nika. Wah, mboten kata ta, Bu? Mboten kata ngaten nika. Cover bahasa Bantul. Cover nika artisipun nutupi ngaten niki. Cover. Ngaten niki. Niku tugasipun niku napa-nipun cover. Cover nika nutupi isi. Nutupi isi. Orang yang menutupi kebaikan supaya tidak datang ke dirinya disebut kafir. Kafir. Dados piyambakipun ngertos janipun. Ngertos wonten kesaenan, Pak. Mriko sae ning mboten purun. Nah nika. Nah, tiang-tiang dados kenapa sumpah itu disampaikan oleh Allah karena orang menutup dirinya dari kesaenan. Jual beli tidak ditanya sumpah sendiri. Nggih, nggih. Meyakinkan orang pembeli. Untuk meyakinkan. Itu. Nggih. Bahkan tidak ditanya. Nggih. Pun depreso sumpah dhewe sok nggih sorry kedahipun mboten sah kedah sumpah kedahipun nggih wontenipun mawon ngoten sumpah iki aku njupuk saka Bandung misalnya mboten sah sumpah mboten napa-napa nggih kathah nggih Pak betul tidak perlu sumpah kalau memang kita tidak dibutuhkan. Menawi tidak dibutuhkan aja. Mekaten Mbak menawi. Matur nuwun nggih. Bapak Ibu sekalian, kita pungkasi riyin. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.